Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu wa ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'd. Duun kawulun duun. Kepareng langkung rumiyin semoga sesarengan tansah kadherekaken caos panuwun. Biwa raos syukur wonten ngasuh dalem Gusti ingkang Maha Kuasa. Awit saking tetesing sih nugroho wujud kadarman ingkang sampun katampihan tiga dalasan kula. Saengga wonten ing dalu kalangan menika kula panjenengan sami saged pinanggih lumantar BRRR Musik Channel. Tansah nuwun wonten rasanipun Gusti Maha Kawasa. Mugi kasarasan lair patos kepareng kajiwa kasariro hantiko dalasan kula sedaya. Amin. Ing salajengipun kepareng wonten ing telu kalangan menika ngelajengaken laksitaning video ingkang nadgolo episode ingkang sepisan sampun ngaturaken panggih temanten gagrag ngayogya kados atine ngerat ing dalu menika kepareng nglajengaken laksitaning upacara adat widi widono. Insyaallah sapanggih di katuraken beksan edan-edanan miwah purnanipun beksan edan-edanan samangke badhe kalajengaken kiraping temanten pagut lampahipun tata upacara tampa kaya dahar klimah miwah ing samangke paripurnani ing upacara sungkeman utawi pangabekten. Para sutresna budaya, mriginipun dumateng kadang-kadang mudha calon pranatacara miwah calon panyandra manten kados padatan ngrumaosi rupa ing seserepan winates ing kawruh. Ing saking menika ing pangajab murih saged wimbuh ing katiwasan kanthi nglengkono ing kalepatan saha ing kekirangan tansah mawantu-wantu nyadhong sing panyaruwe iku pamrayogi saking hantiko sami linangkung dumateng sambiyo poro-poronya sampun wekik miwah waskita kalipun pratitisaken lakbaipun seni kebudayaan Jawi. Nyarengi suwe gending tuwenten kepareng kalajengaken laksitaning san etan etanan isang meniko sanggiyo paroko samek tengkati saweking karyo tumenten katindakno. Kawis tinggal sanggiyo kadang pambekso etan etanan kinaryo pangreja wanteng panuwun ring Gusti Maha Kawasa. Mugiyo sirat pojo temanten tansah pinaringan lir sambikala nirboyo nirwikara
Purwo Matyo Wasanane. Iye dumateng sanggih para pamriksa miwah sanggih para tresna budaya ingkang nembe lumates wonten ing sasana pahargyan punika. Beksan edan-edanan dinding kalih paraga. Kinarya pasempon hambirat sawiring sukerta. Kawis tinggal sembuh kegejolan solah bawane lagak aladiane. Iras mantes caos pangripun dumateng sanggiyo poro sutresno miwah sanggiyo poro pamriksa lumantar beksan edan-edanan. Edan-edanan menika kepareng ginakaken wekdal kirang langkung sekawan menit. Abdi dalem edan-edanan minangka tulak bala sigra lumaksana makita kita. Menika mujudaken cehna hambirat saliring sukerta bengkas saliring sambikala dening paraga beksan edan-edanan kekalih. Adat Widi Widono panggih ing Sri Temanten Kacara Kayu Yogyakarta Tinengeran.
etan-etanan tumul keparang jumanggah wonten ing kiraping Sri Temanten. Sanggiyo paraga ya sampun kapiji katuran siyaga ing kadi magut arsa kinirapaken silat mojo Temanten. Kirab Temanten Sri Handayani mewah bagus Sri Handoyono tuyu-tuyu kepareng kapratitisaken diwu kabeh aturan siyoga. Yoko Yedno Lumak Sono Giyo Kabis tinggal rantak-rantak reruntungan tataning kang Lumak Sono wonten kalih lajur sisih Matkolo Samono Sirat Mojo Temanten Kagung Lumaksono Keparang Agem Busono Kejawen Jangkep Gagrag Ngayu Yogyakarta Hadi Ningrat Inggeng Ingriku Surwasruwi Bapar Pitutur Jati Kawis Tinggal Risang Binagus Keparang Agem Blangkon Gagrag ngayuk jani ing wingking wonten mondolanipun menggah jarwa dosa ing tembung blangkon lamun durung gamblang padha takono wondene ing wingking wonten mondolanipun pitutur jati kang kasingetaken urip ana madya padha-padha pinter nyingetake olone pribadi miwah olone riyan yang sama ngejirat mojo Temanten keparang agem busono ingkang awasto surjan dumados sing tembung sarjaun ingkang ateges pepadang babar pitutur jati sopong kang wus kasdung agem surjan ateges bos samekto ngupati miwah nampi pepadang saing kasanipun Gusti Mukawoso ing riku surjan pinaringan benik werdine podo den nek-nek murih buya kablithuk mringkep yaring kadonyan wondene benik ingkang wonten jaga ireng kanan wonten tiga ing ireng kiwa wonten tiga lamun kinunggung wonten enem pasemone lenggahipun rukun iman enem perkara wonten kanan kiring dodo wonten kalih gambaraken syahadat kekalih syahadat tauhid miwah syahadat nabi wondini ingkang caket padaran wonten benik cacah tiga lamento kepareng ginabung cacahipun wonten gangsal babar lenggahipun rukun Islam gangsal perkawis Risang Binagus keparang agem duwung yang purba asmara duwung utawa keris gambaraken sifat kandel urip ana madya padha tansah linambaran mring aku
Brahma suci linasuk. Tan kantong sang binagus keparang agem sabu. Epek miwah timang. Inggeng kau betaken wonten hangganipun di sang binagus mbabar pitutur jati. Uripana madya padha padha ubeta ngupaya ngelmu ingkang tembe tundhone buya bakal bu ing panggesanganipun ya lair lan batine pangandhap ni sang binagus ngagem sinjang sinjang lapunta ngagem basa ngoko jarik ingkang ateges aja padha serik lamun to cinacat den saruwe alam aja kongas lamun to antuk pangalembono pangageming sinjang mawi den biru jarwa dhisik ing tembung padha wiwireng supaya mbora kleru ala becik tuna luput ing wekasan sang binagus keparang agem cinela wedine lamun mus matuk lairan batine jumbuh paugeran tatananing kaprajan miwah syariat ing agama ngelenggai bener telung perkara bener mungguing diri pribadi bener mungguing ngakadak miwah bener makaipun Gusti Allah podo cantel no ono jeruning nolo tuman cepeng kalbu lontonan risang binagus yang sak mangge wos keparang prapto wonten umbian kang tinuju dening Nyai Juru Sumbogo Arso ing acara lenggah wontening sasana palenggahan sinebat sasana winangun sameneh wonten ingkang mestani sasana pinajeng keparenging sedya sang binagus arso ngleremaken rasa pangrasane wis prapto ing sasana kang tinuju risang temanten rasa mranata jiwa lawan raga timen satata lair batine rumaken ing upacara tampa kaya angasta ponang kampil kang wis sameto risang binagus nulya daya-daya hanya ndak wujuding ponang kambing arso angesti lampahing upacara tampa kaya lamun to cinandra ponang kambing sing sampun pinanci
ngriku pinaringan mawar nyemarni pawicin wonten wujude kacang kawah dene kawah gude kawah uwoh kapulaga uwos ketos ugi wonten wujuding kepeng kepeng kencono kepeng seloko parantini inggeng kinaryo piranto sing upacara tampa kaya pinici arto ingkang waruju utawi receh lan sakateng pawijen hamung segedhik gambarake lamun to gumelaring jagat raya menika Gusti peparing dhateng kawulanipun pangeh badhe kathah lamun to boten kapurwakan saking segedhik pangeh badhe ageng lamun to boten kawiwitan saking halit langkung rumiyin Resang Binagus keparang nyuntak ponang kampin sigro keparang tinamping garwa kinasih tinadal tilam lampus tilam kloso lampus boko sigro keparang lumiat saking sasono palanggahannya keti palangganipun genibu arso nyawasaken sedaya guna kaya peparingkang raka kinasih ingkang ngriku babar pitutur jati kakung ingkang wis mengku wanita duwi tanggung jawab maringake guna kayane marang kang garwa kinasih pangkono cipta wrengganing griya ibu nuwun sewu kepareng dherek titip sedaya peparingipun kang mas Sriam Dono Ibu soho nyuwun tampeng berkah pamuji jinarwanan keng ibu kepareng kawuwuhan donga pamuji muga dadi rejeki keng halal thayyibah mulya Resang Binagus kepareng wangsul wonten ing sasana sekawit ing riku daya-daya jumangkahe upacara dahar klimah tembung klimah dumadi saking kalimah suci ya kalimah syahadat kekalih lamun to gumelaring jagat raya buya wonten pangeran ingkang wajib sinembah kejaba namung Allah Subhanahu wa taala miwah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pinangka utusane Resang Binagus kepareng ngepel tigang kepelan tigang pulukan wirangun pindho golong ingkang alit nggambaraken lamun to Sang Binagus wis manunggal golong kiniking cipta rasa miwah karsa wondine tigang kepelan so tigang pulukan babar pitutur jati lumantar polokramanipun wimbo sampul maring ibadah sentoso Islam ihsan sarto imane lodo kepareng sirat pojo temanten hangunjuk tirto pening wujudi pasemone samu bareng kengarso kasdi tenambaran peningin cipto meneping rasa pangrasa dipen kawis tinggal toto titi lan permati miwah ing sak manggih cekno lamoto sekedap melih sirat mojot matenarso mecep maduning asmoro kinaryo nampi nugraning Gusti Mukawoso wujud putra kang soleh lan soleha purno kunju terto wening Resang Binagus miwah sang kesumayu
doyo-doyo lumiyan saking sasana palenggahan kawis tinggal duwung den lolos dining bibi jiru sembogo mewah tan kantun cenlo kepareng kalolos saking pangagemipun lon-lonan nyaketi palengganipun romo miwah ingkang ibu kapurwakan sirat mojo temanten putri caw sungkem dumateng ingkang romo wontine sirat mojo temanten kakung kepareng nyerantos wonten pawingkingipun sirat mojo temanten putri mangkono lamunto biso kawuso sirat mojo temanten genipun sungkem ingkang romo Romo ibu ingkang putra badhe Ngayuk Yogyakarta Adiningrat ingkang
dipun pungkasi kanthi sirat mojo temanten caos sungkem miwa caos bekti babar pisan nyuwun lumantar sih samudro pangak sami dumateng ingkang rama miwa ingkang ipun-ipun kauningan pilih titi wanci ingkang kagem meratitisaken upacara panggih gagrag ayu Yogyakarta Adiningrat menika kirang langkung 3 gangsal menit paripurna. Namung ingkang katur wonten ing titik kalenggan menika mesti kemawon kabekta dening kudung ing seserepan winates ing kawruh andhaping pawiyatan kula miwah sedaya kadang saking DRRR Musik Channel iki dipun pangarsani dening Adi Mas Tanjung ingkang bijil saking padukuhan ngalian Kalurahan Lipar Kapanewon Lipar Kabupaten Gunung Kidul Ngayogyakarta Adiningrat ngrenggono ing kekirangan kalepatan mawantu-wantu nyuwun lumantaring si samudra pangaksami kairing tansah cinyaduk panyaruwe miwah pamrayogi saking ngarso cingantiko sami berikinipun sedaya pamirsa pandemen seni kabudayan Jawi ing wasana sugeng pinanggih wonten ing episode ingkang badhe dateng insyaallah ing samangke badhe ngaturaken pamedar Sabtu kawiwitan saking kadang Pranata Cara tumenten kadang paraga Pambagyarjo kadang ingkang kapiji paraga Pasrah Miwah Panambi insyaallah ing samangke badhe katur wonten video ingkang badhe dateng ing wasana mugi tansah rayu ing tansah pinanggih wuri pagebluk ing nuswantara mugi dipun sirnakaken dening Gusti Allah kindang kita sesarengan lampahing maruta. Usikum panapsi pitakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sang Hyang Para Pamriksa katujuh prana nyuwun sewu mugi kepareng paring like miwah subscribe dumateng BRRR Channel Musik ing dipun pandhika dening Rama Mas Tanjung abe saking keparengipun peparingipun matur nuwun mugi dados kesaenan kita sami.